Tepak gak ono uang. Ini iki lan omi aku kan gak oleh ngaji. Aku tak gawe mik. Alhamdulillah, ini aku lak nyekel mik biasa lah mbek ero. Ora oleh aku nyekel mik. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak pondok iwak asin to, lah sembarang kali bumbu-bumbu e. Sapapa. Bapak. Desane ngono. Bapak. Ya opo lah wong sini kok pantes ngaji kok iso ndek ngene iki lho Mak. Apa taban Lah iya ya opo arek aduh. Apata asasa tatata basasa apa sih Mi kok bisa nyaut iki lho Akhirnya kena dipateni. kok dikuludi di sini ya gak bisa sama maca Quran gak masalah ndut kon kepengin barusan lha iku dadi sak kampung kok lho merdu ya suaraku ya merusak dunia Kok iso? Lah wong aku belajar ngaji kok oleh. Oleh lho, tapi lek wis iso iku gak apa. Lah aku iso mik wis sami. Sampe iku mang tak tinggal gorenganku. Kon kok isane ndut. Lah jar aku kok belajar ngaji. Apa sih ngomong belajar ngaji ambek aku. Engko lek iso gak apa-apa ambek mik. Lah wong ataba iki sik ambek ngene. Ya Allah tadi sak kampung rame. Wis bapak-bapak, sing penting aku wis nyekel mik ambek ngaji. Wis segel kon saiki. Wis mulih kon mulih. Manu belajar ngaji ndek omahku. Mulia. Ayo. Belajar ngaji gak oleh. Oh, aja ngamuk nak. Engko mana tak kek gula 2 kilo gelem ah. Ya wis ayo. Ya wis ya. Kudu dilem arek ki rek.